وأزواجه وذرياته وأهل بيته ثم إلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والقراء والمفسرين والمحدثين والمجتهدين وأئمة مذاهب الأربعة والمصنفين خصوصا جميع مصنف الكتب التي تعلمنا وعلمنا بها خصوصا خاصة إلى مصنف هذا الكتاب رسالة المعاونة والمظاهرة والمؤازرة السيد الشريف عبد الله بن علوي الحداد الحسيني وأصوله وفروعه ومن انتسب إليه وجميع مشايخنا ومشايخهم ومشايخ معهدنا ومن علمنا كتبنا ومربي أرواحنا ووالدينا رحمهم الله تعالى ونفعنا بهم وبعلومهم وبأسرارهم في الدارين آمين. الفاتحة. ثم إلى جميع أرواح من له الحقوق الواجبة علينا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وجميع أمواتنا من جهة أبينا ومن جهة أمنا من الأسباب الأعلى من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا آبائنا وأمهاتنا ugi khusus malih dumateng sedaya leluhur ingkang mlebet catetanipun Pak Admin Sawir Risalatul Muawana, ugi wabil khusus malih panjenenganipun Syekhina Ahmad Siddiq Ghazali, ugi sedaya arwah ingkang dipun jariahi wonten menika musalla al-Ghifari kulluhum ghafarallahu lana wa lahum bi barakati hadzal kitab wa bi sirril Fatihah. Sumala ruhaniyati man hadara fi hadzal majlis wa jami'i ahlihim. Husan la ruhaniyati sedaya putra wayah kula panjenengan ingkang sami taksih bibinau imma ingkang dateng pondok pesantren utawi dateng sekolah umum. Mugi-mugi kalian Allah tansah dipun reksa jasadipun, ugi tansah dipun leresaken anggenipun nyatolabul ilmi, dipun futuh pikiranipun, anggenipun nampi ilmunipun, ugi dipun paringi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Ing tembe mugi-mugi kalian Allah dipun dadosaken waladun sholihun wa aulad. Keluarga kula panjenengan sedaya ingkang sami nandhang gerah, mugi-mugi kalian Allah enggal dipun angkat penyakitipun, dipun paringi kesarasan kados saderengipun. Ugi kalian Allah dipun reksa saking bilai zahir ugi bilai batin, dipun dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ila yaumil qiyamah. Bi barakati hadzal kitab wa bi sirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi
fid dharaini amin. Wa alaika ya akhi bi islahin niyyati wa ikhlasiha wa tafaqqudiha. Buku admin pun panggil niku candake anu masa buku sing bakal ketok anyar kayak admin tok liyane wis luset 41. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan natapono sira ya akhi sedulur ingsun natapi bi islahin niyati kelawan bagusi niat wa ikhlasiha lan murnekake niat wa tafaqqudiha lan niti-niti ing niat wa tafakkuri lan angen-angen fiha ing dalem niat qabla dukhuli ing dalem sadurunge manjing utawa tumandang fil amali ing dalem ngamal. Kainnaha krana satemene niat iku asasul amali dadi dasare utawa pondasine utawa pokoke amal. Wal a'malu utawi pira-pira ngamal iku tabiatun kang manut apa amal laha maring niat. Manut hasanan ing dalem baguse wa qubhan lan ing dalem olone wa sihhatan lan ing dalem sae wa fasadan lan ing dalem rusake. Waqat kala lan teman-teman wis dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh innamal a'malu binniyat ila akhirih. Innamal a'malu angin pesine utawi pira-pira ngamal iku binniyati tetep kelawan pira-pira niat. Wa innamal likulli imri'in lan iku tetep keduwene saben-saben awak-awakan ma utawi perkara nawa kang niat sapa imri'in ing ma. Falaika mongko netepono sira Allah takula yen to ora ngucap sira kaulan ing pengucap wala tak malawan ora tumandang to ora nglakoni sapa sira ngamalan ing ngamal wala tazimalan ora nejo sira ngala amrin ing atase perkara suci illa wa takuna angin yen to ana apa niat niat sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono kaulan, amalan, amrin ila akhir ini kuau at-taqarruba ing ngeparek ilallahi maring Allah wabtiga as-sawabilan amrih ganjaran allazi ya sawab rottabahu kang ngandekake sapa Allah ing allazi utawa ngurut-ngurutake sapa Allah ing allazi subhanahu maha nucake ingsun lan maha sucine Allah ngalal amri ing atase perintah al-manwiyi kang den niati min babil minnati saking babe kanugrahan wal fadli lan tegese kanugrahan wa lam lan ngawruwana sira annahu ing satemene kelakuan iku la yasluku ora patut apa at-taqarrubu oleh ngeparek ilallahi maring Allah illa bimanging kelawan perkara syara'ahu kang netepake sapa Allah ing ma ngala lisani rasulihi ing atase lesane utusane Allah minal faraidi nyatane saking pira-pira fardhu wan nawafil lan pira-pira kesunatan Wakot tuasiru lan terkadang bisa nglabeti apa niatu niat as-shadiqatu kang bener fil amri ing dalam perintah ing dalam perkara al-mubah kang den menangake utawa al-mubah kang mubah bayasiru mongko dadi apa al-amrul mubah dadi ku kurbatan dadi ibadah lillahi maring Allah min haitsu inna lil wasaili saking arah-arah
sak temene iku kelawan pira-pira lantaran hukmal maqasidi ana hukume pira-pira tujuan. Kaman kaya dene wong yang kang niat sapa man bi aklihi kelawan oleh mangan man. Niat at-taqawiyya ing ngalapi kuwatan ala taatillahi ing atase taat marang Allah. Wa bi ityani hilan niat jima'e wong. Napa jimakno mboten? Sing ngerti, sing ora ngerti Mbak Imam karo Sapi. Sapa jenengan Kak? Nyan dereng nggih. Biit lan niat jima'e wong. Maksude ityan iki nekani bojone ngoten lho. Oleh nekani kelawat lan niat jima'e wong ahlahu ing ahline wong. At-tasabbuba ing gawe lantaran fi husuli waladin ing dalem oleh ngasilake anak. Ya budu kang ibadah sapa walad Allah ing Gusti Allah. Wa yustaratu lan den syaratake. Wa yustaratu lan den syaratake li sidqin niati maring benere niat utawa krana benere niat apa ayakuna yen to ana biha kelawan niat apa ngamal biha sebab niat apa ngamalu ngamal. Paman nangka utahe sapane wong kuyat lubu nuprih utawa golek sapa man alilma ing ilmu. Masalan ing dalem umpamane wa tasmumu lan nyono sapa wong annaniyatahu ing sak temene niate wong fi tahsilihi ing dalem oleh ngasilake ilmu. Iku ayak mawa ing yen to bisa ngamalake sapa man ing ilmu. Wa yu'allimalan bisa mulangake sapa man ing ilmu. Ngoten niku pripun? Fa illam yaf'alu mongko lamun ora mongko lamun ora gawe sapa man zalika ing mengkono-mengkono ngamal lan mulat ngindat tamakuni ing dalem nalikane mungkin utawa kongang minhu saking ngamal. Faniyatuhu mongko utawi niate man iku ghairu shadiqatin kang ora temen utawa durung bener. Wa kaman lan kaya dene wong yatlubu kang golek sapa man utawa murih sapa man ad-dunya ing donya. Wa yasmumu lan nyono sapa man annahu ing satemene man iku innama yatlubuha. Angin pestine nuprih sapa man ing donya li ajalil istighna'i krana arahe semugih anin nasi saking anda saking menungso wa tasadduqi lan krana gawe sedekah halal muhtajina ing atase pira-pira wong kang butuhake wasilatil aqrabina lan nyambung pira-pira sanak raket. Ngoten niku fa illam yafnal mongko lamun ora nglakoni sapa man zalika ing mengkono-mengkono tasadduq ngalal muhtajin silatil aqrabin. Ngoten niku ngindal kudrati ing dalem nalikane kuwasa lakoni maksude ngalahi ing atase zalik ya fala asara mongko ora ana labet iku maujud lini yatihi kedene niate man. Wan niyatu utawi niat iku latu akhiru ora dadi nglabeti utawa ora mengaruhi kenging fil ma'asi dalam pira-pira tumindak maksiat syai'an ing suwi-wiji kama annat tadhira kaya dene perkara annat tadhira ing sak temene sesuci iku la asara ora ana labet iku maujud fi najisil aini ing dalem najise kahanan. Faman wafaqa
Paman mongko te la sapane wong kuwafako nyocoki sapa man insanan ing menungso ngalahi bati muslimin ing atase ngrasane wong Islam suci wa ta'ala ngaku-ngaku sapa man annahu ing satemene man iku yaksudu nejo sapa man idzalika kelawan mengkono-mengkono muwafaqah itu khalas sururi ing lebur ngelebokake bebunga ngala qalbi ing atase atine insan fahuwa mongko taiman iku hadul muhtabina Satan iku hadul muhtabina salah sijine pira-pira wong kang padha ngrasani waman ta sapane wong ku sakata meneng sapa man ngalal amri ing atase perintah bil ma'rufi kelawan perkara bagus wan nahyi lan nyegah nganil mungkari saking kemungkaran wa da'alan ngaku-ngaku sapa man annahu ing sak temene man iku nawa niat sapa man bisuhutihi kelawan menenge man at-tawaqqa ing reksa ngan kasrikol bil mubasyir saking gawe gelone atine wong kang lakoni mungkar ya fahuwa mongko ta iman iku syariku dadi sekutone utawa dadi kancane mubasyir fil ismi ing dalem dosane wa idza ta'allaqat lan nalikane gumantung apa niyatun niat al khabisatu kang Allah bil amali lan ngamal at-thayyib kang bagus apa ngamal ya afsadathu mongko ngrusakake apa niat ngamal musayyarat bulan dadake apa niat ngamal khabisan ing Allah Kaman ka dene wong yang malu kang lakoni sapa man as-sholihati ing pira-pira perkara bagus ing pira-pira kebagusan wayan wilan niat sapa man bidzalika kelan mengkono-mengkono amalus sholihat tahsilal mali ing ngasilake bondo wal jahilan pangkat lan ngoten ya bajetahid mongko nemen-nemen ana sira ya akhihi sedulur ingsun nemen-nemen antakuna yen to ana apa niat tukang niat sira kita atika ing dalem ketaatan sira iku maksuratan kang den ringkes ngala petiga iwajihillahi ta'ala ing atase amrih ridhone Allah ta'ala wan wilan niat sira bimaklan perkara tataatahu kang nandangi sira ing minal mubakati saking boro-boro perkara kang den wenangake niat al isti'anata ing nulungi ala taatillahi ta'ala ing atase taat maring Allah ta'ala wa'lam annahu yutasawwaru wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Sasampunipun kula njenengan bahas masalah keyakinan kula panjenengan sedaya nguatnya keyakinan lan bagusnya keyakinan supaya keyakinan kula panjenengan sedaya niku ora goyah nalikane nglakoni ngamal nalikane nglakoni perkara sing apik ora goyah. Bar niki terus akhirnya membahas tentang bab niat. Karena kita tidak mungkin beribadah ataupun melakukan apapun sing termasuk perintah pangeran, sing perintah tok lho, kecuali tanpa adanya niat. Dan keabsahan dari suatu perkara tersebut juga tergantung kepada niat kita. Mana datang mriki yang diutamakan setelah kita menguatkan keyakinan kita. Lantas di sini membahas bab niate awake dhewe nalika nglakoni apa sing diyakini awake dhewe iku mau. Jadi yakin niku ditata qabla syuruk. Niat pun juga ditata qabla syuruk, sadurunge tumandang. Jadi nalikane awake dhewe arep budal ngaji, awake dhewe arep zaman semono arep nglekasi ngaji Risalatul Mu'awanah awake dhewe yakin lek sok katam.
ora lek awake wis ta awake dhewe insyaallah panggah katam. Mbuh katam kitabe apa katam wonge dhisik. Minimal ketika ora katam kitabe wonge katam ora apa-apa. Lek mergo katame ora katam Modal. leren lho modal. Katam lulus. Jadi maksudnya ya katam niki ya minimal katam nyawane ngoten. Jadi ketika awake dhewe ning awal niki kok wis niat ingsun ngaji Risalatul Muawanah. Insyaallah aku iso ngatamne nuntut keyakinane awake dhewe. Sabare ngono ya ora ketang seminggu pisan niku puanggah ngeleng nek niat awake dhewe. Maka ketika ternyata awake dhewe katam dhisik. Paham nggih katam maksudnya katam dhisik adik KO dhisik umpamane. Dhisik game. Maka pada waktu itulah kita di awal-awal kula njenengan niati arep ngaji Risalatul Muawanah sampai katam kok ade dikatami dhisik niki kula njenengan termasuk sebagai wafat sebagai orang-orang yang sedang dalam niat mencari ilmu. Makanya perlu semangat-semangat enten niki. Masih seminggu pisan pun to jenengan niati mendino malam Setu sok ben. Alhamdulillah dilukas cetok kanca-kanca gek wis wayahe ngaji Risalatul Muawanah. Jadi selalu dibuat sebuah hari istimewa di malam Sabtu ini. Di mana kita itu pada waktu itu memang punya kegiatan khusus kula njenengan ngaji Risalatul Muawanah. Niki lho sing paling penting kula njenengan. Seminggu pisan nek kula njenengan niku terus duweni niat aku sok ben nyang wis panggamu niku ora ketang bare ra nyang. Ning juga harus ada tekad bahwasanya kita itu nyang dan kita tidak mungkin ora nyang kecuali memang darurat sing syar'i. Mau seminggu pisan wae lho. Maka inilah termasuk hal-hal yang cara kula njenengan patut cara diarani tetap sebagai orang-orang yang mencari jalan ridhone dadan pangeran. Ning beda ketika ana sampun nang ngaji Risalatul Muawanah lunga adoh kok kono wedan kopi tok. Ya, ya selalu bapak saya sumpah. Nah, terus awake dhewe ning keyakinan kita itu bagaimana? Terus awake dhewe bagaimana kita nanti akan memperoleh derajat sebagai orang-orang yang sebagai tolibil ilmi, sebagai para pencari ilmu. Para pencari ilmu itu juga sekaligus cara anu kena diarani para pencari Tuhan nggih. Ora sinetron. Karena dengan adanya ilmu kita dalam rangka mencari adab-adab mencari adab-adab tata krama sing apik dalam rangka matur ngene Gusti Allah. Bagaimana kita akan ketemu dengan Tuhan ketika kita selama ini cara mencari kita termasuk cara-cara yang tidak beradab. Dengan dhewe sowan ngene admine sawer niki mawon lho. Cara kula njenengane petenan-petenan ket awal itu anu ya ora cethuki tenan yo. Mosok urunge ngelok-ngelok nesek mongane. Bar nobelane ya tutup lawange. Contohnya kados gambaran-gambaran napa malih dateng pangeran. Kula njenengan teng Pak Lurah ora sopan, Pak RT ora sopan. Ya wis padha ae karo awake dhewe. Nek kono ternyata ora iso ketemu mulane bangga dadi pencari ae bangga. Nah. Pun didawaken maklam wale kaya akhi bi islahin niyati wa ikhlasiha wa tafakkutiha wa tafakkuri fiha qabla dukhuli fil amal. Wahai saudaraku, saudara anu he murid-muridku, sliramu tenan netepono bagusi niat murnine niat lan niti-niti ing niat tafakur ing
tafakur atau angen-angen masalah niatmu kuwi qabla dukhuli fil amal ing dalem saurunge tumandang manjing ing atase ngamal. Walaupun ngamal niku bangsa ngamal-ngamal sing ora kategori ngamal perkara-perkara sing ora kategori wajib. Ngoten. Contohnya mubah ngoten mawon. Jadi walaupun mubah mbok iya tapenono sik niatmu. Nek lakone mubah. Piye to ben awake dhewe umure dhewe ora kesia-sia gara-gara mek mubah ya dadine awake dhewe ya pangkah mubah terus. Mubah ora tau berubah dadi apa-apa. Contohnya gambaran ini kados ngoten niku. Nek wajib ngoten ya wajar. Wah tapi niki nggih padha ae. Ketika wajib niku malah nyamari. Lek niate perkara wajib sing dilakoni dhewe niate kok ora dadi, otomatis kita pada waktu itu tetap dadi golongane wong dosa. Mergo apa? Kewajibane awake dhewe ternyata belum tergugurkan dikarenakan ketidakabsahannya suatu hal tersebut dikarenakan niatnya yang tidak pas. Niki lho. Nek mubah paling pol ya ora oleh ganjaran cara niate ora enak. Nek wajib niku bayane. Padha-padha luwene lho. Lek enek niate ya ora dadi poso. Sedina ora di beras. Ya ora di panganan apa-apa. Menong ngono ya ora diniati poso, ya ora dadi ngamal poso. Ngoten. Padahal padha-padha luwene wong poso gara-gara ora mangan karo wong luwe ra di beras. Niki kan ya padha lek dipikir. Ning ketika siji enek niate, siji oleh ganjaran, siji renek niate ya ora siji ya renek ganjaran niku lho. Zuhud mergo melarat, wajar ya. Ning lek sugih zuhud, nah niki baru terpaksa sehingga ketika arep sugih ra iso-iso akhire niate zuhud pisane. Niate zuhud tapi nang ngendi-endi krungokan aku zuhud, tapi kenyataane atine kemrungsung pengen sugih. Zuhud zahire tok ra nyanding bondo. Aku ngene lho ra kedonyan, ra ndek apa-apa. Pancen yo ra kuat apa-apa pancen. Ngono diniak gawe. Zuhud niku teng ati mboten teng zahir. Jadi mumpun salah tompo lek wong gembel niku mesti zuhud mboten. Wong maca apik mesti ra zuhud, mesti kedonyan mboten saged. Karena teng mriki dipun dawuhaken fa innaha asasul amali. Jadi niat niku dadi dasare ngamal. Lamun kula njenengan ngamale ora pas berarti diumpamane kula njenengan bangun bangunan tapi kula njenengan ra ndek pondasine. Terus mancik apa ngamale awake dhewe? Ya ora enak. Ora enak sing dinciki ya pangaceblok ae. Masang boto ning awang-awang pisan-pisan lah. Rada gawe keajaiban masang boto ning awang-awang pangan ngene. Ya pangkara dadi mergo tidak ada dasarnya. Fal a'malu tabi'atun laha hasanan wa qubhan wa sihhatan wa fasadan. Dikarenakan beberapa ngamal ataupun amal-amal itu selalu mengikuti pada kebagusan daripada niat tersebut ataupun kejelekan dari niat tersebut, sahnya niat tersebut ataupun rusaknya niat tersebut. Gambarane pripun? Ngeten. Padha-padha salate. Kula njenengan usolli Allahu Akbar. Niki tidak mungkin akan menjadi salat wajib. Tapi tetap menjadi salat. Usolli Allahu Akbar. Niki tetap menjadi salat. Tapi salat sunnah. Jenenge salat sunat mutlak. Usolli az-zuhra Allahu Akbar. Niki ya ora dadi salat zuhur. Mergo napa? Di situ tidak ada kata-kata bahwasanya salat zuhur itu adalah salat yang fardu.
sehingga jatuhnya akan menjadi sholat sunat mutlak ataupun bisa jadi qobliyah atau ba'diyah. Berarti caranya niat yang bener piye? Minimal usolli fardhu dhuhri Allahu Akbar. Niki baru leres. Siji usolli niat fi'lune, niat nandangine. Fardhu niat kefarduane. Di mana perkara fardu itu ketika tidak ditakyinkan, tidak dijelaskan, maka fardu ini tidak menjadi fardu. Adzura nama sholatnya. Takyin. Sedemikian juga usolli fardu Allahu Akbar. Ya enek sholat apa? Fardu apa? Ya enek. Maka di situ juga enggak sah. Niki makanya kula jenengan kok kesusu usolli zuhur Allahu Akbar mboten sah. Dan akan jatuh pada sholat sunnah. Niki perkara wajib dhisik lho. Kenapa kok bab sholat? Niki perkara wajib dhisik mergo napa? Termasuk hasanan kubhan sikhatan fasadan di dalam sholat itu juga tergantung kepada niate kula jenengan. Lah niki utawa sholat sing nang kono butuh takyin. Contone sholat duha utawa sholat napa malih nggih? Sholat qobliyah, ba'diyah niku pancen butuh takyin. Terus utawa lek tahiyatul masjid niku malah mboten butuh takyin. Masalah jenengan kok mlebu masjid kok wis jamaah didekne, maka kita langsung ikut sholat jamaah itu sekaligus sudah berarti menggugurkan kesunahan kita tentang tahiyatul masjid. Niku gambaran sing wajib riyen niku. Terus sing sunah contohnya ngene wae. Lek pancen diniat kula jenengan salat Id, niku ya kudu diniati. Isuk-isuk salat Allahu Akbar wae salat Id kan usolli Allahu Akbar. Niki jadi salat sunat mutlak ketika rajinati usolli sunnatal li'idil utawa usolli li'idil fitri. Ketika enggak diniati ngoten berarti kita salat itu padha karo salat sunat mutlak. Lah terus napa to pengaruhe padha salat sunate napa to pengaruhe? Nah saiki afdhalun nawafil itu ada tingkatane. Salat sunat niku enten tingkatane, ora kok salat sunat iki kabeh padha ganjarane. Betul sama. Posisi yang awal yang paling besar pahalanya yaitu salat sunnah, salat Idul Adha. Itu paling tinggi pahalanya. Soalnya di situ waktu itu memang adanya dikarenakan di Yaumin Akhir adanya pengorbanan. Lah niki. Terus mudhuk malih salat Idul Fitri, terus mudhuk malih salat witir. Terus mudhuk malih salat tarawih. Terus mudhuk malih salat itu nih, salat duha. Terus di dalam salat rawatib itu yang paling unggul kedudukannya yaitu qobliyah subuh utawa salat sunat fajar. Niku rawuh. Salat sunnah qobliyah subuh itu saking unggule dateng kula sallallahu alaihi wasallam matur saking unggule ada dua waktu di mana di situ tetap disunahkan. Satu, ketika engkau ternyata tidak bisa melakukan sebelum sholat subuh, maka lakukanlah setelah sholat subuh. Ternyata engkau baru bisa melakukan bar subuhan sholat qobliyah subuh. Ini masih termasuk ada. Ketika engkau ternyata juga lupa lagi, lupa kalih niat niku benten lho. Pancen yo rasir ngono maksudnya. Ketika engkau ternyata lupa lagi, maka engkau masih punya kesunahan untuk melakukannya di waktu duha. Ini pun nama hukumnya qodok. Qodok yang berpahala niki. Qodok sing enten nasih hadis niku ya qodok salat qobliyah subuh. Niki langsung nas hadis saking Rasulullah.
Niku napa nggih sami kalih tahiyatul masjid wau Kang Iwan. Nggih. Menawi bangun jamaah ngoten terus dereng salat tahiyatul masjid terus niku bar salat fardu berjamaah ngoten terus niat salat tahiyatul masjid napa nggih bareng. Jenengan medal riyen. Oh ngoten. Dados ngenten nggih. Tahiyatul masjid akan gugur kesunahnya satu dikarenakan duduk. Dua, dikarenakan duduknya orang yang memang ora loro. Jadi memang misalnya lungguh, ya berarti dia belum gugur. Pancen ronone di bopong kancane terus lungguh, terus berarti dia gugur tahiyatul masjid mboten. Karena duduknya dia, sholatnya pun ya karo lungguh. Maka duduknya orang ini tidak menghilangkan kesunahan tahiyatul masjid. Satu, dua, dikarenakan sudah melakukan sholat sunnah yang lainnya. Contohnya lali rong tahiyatul masjid, roh qobliyah subuh. Nah, maka ini tahiyatul masjidnya bagaimana? Hukumnya kesunahannya pun gugur, fadilahnya wis soleh. Pripun? Umpami sering nglampahi malih, medal malih. Medal nggih, mantun-mantun mlebet masjid malih, tahiyatul masjid. Terus juga bisa digugurkan dengan sholat wajib. Contohnya apa? Mlebu wis jamaah. Nah, ketika wis jamaah ini tidak lebih baik sholat tahiyatul masjid, lebih baik malah langsung sholat jamaah. Lah, aku ora marem. Harianku istiqomah tahiyatul masjid gampil. Bar sop jamaah subuh metu ke masjid mlebu neh salat tahiyatul masjid. Dadi lek empun ngoten-ngoten niku wau di dalam syariat, pokok wong ki wis keterlanjur lungguh ima lungguhe salat sunat utawa lungguhe salat wajib. Pokoke utawa lungguh-lungguh sing memang ora darurat, maka di sini akhirnya kesunahannya akan tidak berlangsung. Umpama ngengkel lakoni ya ora dadi bangga. Ya ora haram tapi ya ora dadi ngamal mergo tahiyatul masjid adalah salat penghormatan masjid. Dateng langgar mboten kenging nggih. Mboten kenging. Kecuali langgare wakila lek langgar dipun makafaken sing teng mriku kenging. Pokok kenging damel iktikaf niku kenging di tahiyatul masjid. Ngoten nggih. Jane langgar niku mboten enten lho nang hukum Arab niku kan mboten enten langgar asli. Mulane nggih langgar dini iki. Neng nggih ngoten niku wae. Di sebagian tadi enek, jadi kula jenengan kadang-kadang ya aja sok maido wong sing gawe masjid, nunggu enek masjid gawe neh. Aja keren-keren. Aja kesusu napa nggih? Aja kesusu curiga. Wah, lha iki ngedekne Jumatan dhewe gitu. Pas banget. Lah, sing gawe pun ya tulunglah aja sak sire dhewe. Ya konfirmasi utawa komunikasi karo ulama-ulama setempat. Di mana ketika ulama setempat itu memang nusawu pancen wong-wong sing ora keras pemahamannya terhadap suatu syariat, suatu fikih itu luas, maka tidak keberatan. Karena apa? Ketika diniati gawe masjid langsung kuwi kena nggih iktikaf, ya kena nggih tahiyatul masjid. Padahal wakaf niku mboten kudu ngenteni persetujuan ulama lho. Ora usah nembung-nembung. Pokoke tak wakafne dadi masjid wis dadi. Apik kadang-kadang gelem nembung niku kan apik. Insyaallah ya ngono. Napa warga organisasi harga golongan dhewe harga aliran dhewe apa piye ngono dadi kiai ini kadang-kadang yang ngono. Mboten niki namung damel itikaf niku wong sing tuwek-tuwek lingkungan kula nek mlaku mriki kesel teko kene munggah-munggah malah kepoyo-poyo wis najis kok. Pokoke ora iso masjid iku dadi siji kadang-kadang ngoten. Toh kita itu kadang-kadang juga memahami kebutuhan umat. Jadi terkadang wong fanatik karo ta'addudul Jum'ah ora oleh. Akhire wong gawe masjid ora oleh. Lah niki sing susah. Ta'addudul Jum'ah niku napa? Bewilangane salat Jumat maksudnya itu. Padahal niku sakniki wis semarak pokoke
Alasannya saiki gampang ta'addudul Jumat niku. Carane pripun? Tukarano dhisik, engko mesti ta'addudul Jumat. Ning ya kudu 40. Lah gawe dawuh Syafi'i ya ora Allah, mung wong lima ngeyel nukari wong, mari ngono nggih alasan ta'addudul Jumat. Tiba pembahasan ngodekne dhewe gur 5. Wah lah iki Jumatan plus zuhuran 6 rakaat akhire. Malah nyusahne wong to iki. Don. Laqad qala sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Rasulullah sampun dawuhaken satemene pira-pira ngamal kuwi gumantung lawan pira-pira niate. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ya apa sing dadi sejane wong kuwi mau lah sing dadi niate nglakoni perkara-perkara kuwi mau. Makanya teng mriki fa'alaika Allah taqula qaulan wa la ta'mala amalan wa la ta'zima ala amrin illa wa takuna niyyatuka bidzalika at-taqarrub illa ilallah. Lah ngoten pripun? Yo ngati-ngati yo. Aja nganti omong sak kecap, aja ngamal sak tumindaan, aja nejo ing perkara kecuali awakmu kuwi mau wis nepakne niatmu. Niate piye? Ya taqarrub ilallah. Pun ngamal apa ae. Mubah tek lek nang kono dingge nulungi taqarrub ilallah niku ngamal niku ora dadi mubah malih dadi apik dadi sunnah ganjarane malih enek. Contohnya napa ya niku dahar niat ngalap kekuatan ben kuat ngopi ben kekuatan ben melek lah melek iso ngaji ngopi kula jenengan niku lho wangne mek gur ngopi ning pos kampling gur arep ngene mau ngopi ning gur glagleg tok padha-padha ngopine lek ngopi ning ngaji niki ngopi tok lho ganjaran. Rasa ya. Semono uga lek lantaran awake dhewe ya minimal ketika lantarane awake dhewe kuwi mau ngaji ki ben semangat rokoke enak kaya wektu ngaji ya tuku rokok enak to. Aja kaya ngaji barang rokokane pangkasane kira-kira jauh dari apa yang kita sukai. Ben semangat ngono lho. Wis ora apa-apa hari-hari yang lain rokok-rokok sak sir-sirmu, tapi lek wayah ngaji minimal anggepen iki riyayane awake dhewe. Di mana di situ kita semangat ngaji. Lah pancen rokoke ben semangat surya ya tuku surya. Khusus malam Sabtu. Dalam rangka napa? Dalam rangka teng mriku ben awake dhewe iso semangat terus ya iso taqarrub ilallah. Jadi masih ngaji niki iso lho. Niat kula jenengan asline ra taqarrub ilallah ya saged. Jadi mlakno teng mriki apa wae sing arep dilakoni awake dhewe tulung niate di trentet di napa di kontrol dhisik. Sejatine sampean iki arep ngaji iki butuh muat nyapa. Ditari awake dhewe. Jadi awake dhewe takono ning atine awake dhewe. Lukman, jadi cangkeme ya muni ngono. Lukman. Kowe iki niatmu ngaji arep nyapa? Apa mek golek pangkat, golek jeneng kiai? Apa mek ben awakmu disungkani kanca-kancamu? Ya niki kudu ditakoni. Ketika kula jenengan kok nang kono kok niate akhir nyali betiga imarodatillah. Niate taqarrub, maka tujuan-tujuan yang lain itu akan hilang dengan sendirinya. Mas yo wayah budale kuwi ternyata ya pangkara enak rokoke. Nah niki lho. Dadi lek sebagai wasilah, sebagai lantaran. Lha pancen umpama semangat awake dhewe ya ngrokok surya, ya budal rokok ana surya ra ketang utang-utang dhisik. Ngoten lho. Niku gambaran sing mayal lah bagi wong sing ngrokok.
Bahkan sewu ngerokok yang hukumnya kaya mujma' alaih ini termasuk cara niki termasuk makruh. Ini pun juga hukumnya niki akan bisa berubah dikarenakan apa yang kok gara-gara apa niate ade ngerokok ki apa. Lek mboten percados cobi. Nyatane para ulama ageng-ageng niku rumiyin nggih kathah ing ngerokok. Mbah Karim, Mbah Abdul Karim Nirgoyo niku ngerokok. Mana? Terus kathah pokoke kiai-kiai sing ngerokok. Nyapa, tapi ngerokok kiai ya ora mung niat ngerokok dasus karo ben rodok ngeple. Utawa ben rodok lali masalah-masalah sing nyumpuk-nyumpuki ben rodok enteng. Jadi mung niate niki tok bareng ya ora syukur. Ketika enteng ora syukur ya berarti rokok niki tidak ada sama sekali, bahkan hukumnya asli makruh bisa. Ngaten. Jadi mulakno. Mangkane sing ora ngrokok ya aja nglokne sing ngrokok. Mergo apa? Sing ngrokok bisa jadi akhirnya luweh napa nggih? Jenenge fantasinya lebih ndang maju. Terus akhirnya cara mikir ndang karena terpancing akhirnya cepet maju masih bareng ngono mundure los. Sing ora ngrokok anteng nyantai tapi pasti melangkah pasti. Sing ngrokok kadung maju lap nyalip kancane adoh baru ono mundure ya wadone. Mergo mandeg suwi. Nah niki contohnya. Jadi lek arep nglakoni apa wae niatono taqarrub ila Allah.